Repotnya wong tani nek wayah arep tandur. Repot pol. Sedina mblethuk sawah, lur. Iki lho, mak cerita sambil makarya. Ya. Halo, buat kalian yang ingin semangat ngonten, jangan ragu-ragu dengan tema konten kalian. Usahakan tema konten kalian dengan pekerjaanmu sehari-hari, biar tidak bikin kamu repot. Deloken mak. Ngene iku lho polahku. Lho, nek ngomah isih penggaweane ngopeni warung. Make yo duwe jenenge warung kuliner. Yo mak harus siap juga menghadapi warung kuliner mak. Emak juga yo kudu siap ngadepi penggawean nok sawah. Jadi di antara penggawean nok warung, penggawean nok sawah, ngonten, mak juga harus disiplin menjaga waktu. Disiplin menjaga waktuku sing kepiye to, mak? Yo intine ngene, nek wayahe nok pasar nok pasar, wayahe dodol-dodol, wayahe nok sawah nok sawah, wayahe ngonten ya ngonten ngono lho, guys. Ah, jadi nih kita itu harus pinter bagi waktu.